Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nakiroti wal ma'rifati. Babun nakiroti utawi iki iku bab mertelaake isim nakiro, wal ma'rifati lan mertelaake isim ma'rifat. Al ismu utawi kalimat isim iku ndurbani ana rung bagian. Akaduhuma utawi salah sijine ndurbani iku an-nakiratu isim nakiro. Wahia utawi isim nakiro iku al aslu alamat asli. Wahia utawi isim nakiro iku kulusmin saben-saben isim saien kang nyumambrai opo kulu ismin fi jinsihi ing dalem jenise kulu ismin layak tasu ora nentokake bihi kelawan kulu ismin opo wakidun salah sijine isim duna akoro kali tampo kang weneh. Karojulin kaya contone lapat rojulin wa farosin lan contone lapat farosin wa kitabin lan contone lapat kitabin. Lapat rojulun lan lapat farosun lan lapat kitabun itu isim nakiro alamat asli. Wa ta'ribua utawi peparke pelanggerane isim nakiro ilal fami ing muda pemahamane iku ayyukola yento diucapake opo tak ribua. An-nakiratu utawi isim nakiro iku kuluma utawi saben-saben isim solaka kang layak opo dukulul alifi manjinge kurup alif walami lan kurup lam maksude al alaihi ing atase emah iku karojulin kaya contone lapat rojulin wamroatin lan contone lapat imroatin wasaubin lan contone lapat saubin. Lapat rojulun lan lapat imroatun lan lapat saubun itu layak dimasuki al contone ar-rojulu al imroatu as-saubu. Au kuluma utawi isim nakiro iku utawi saben-saben isim wakoa kang tumiba apa ema mau kiamah ing dalem panggonan tumibane isim yasluku kang layak atau kang patut apa dukulul alifi manjinge kurup alif walami lan kurup lam maksude al alaihi ing atase emah iku kadi koyok contone lapat di bimakna sokibin kelawan nganggo maknane lapat sokibin maknane sokibin kang anduweni. Lapat sokibun itu layak dimasuki al contone as-sokibu. Wadorbu utawi bagian asani kang kaping pindho iku al ma'rifatu isim ma'rifat. Wahia utawi isim ma'rifat iku sitatu anwain ana 6 pira-pira werna. Rupane sing nomor 1 al mutmaru isim domir. Wa utawi isim domir iku a'rafuha luwe ma'rifate ma'rifat. Sing nomor 1 isim domir luwe ma'rifate ma'rifat. Sing nomor loro sumal alamu mongko nuli isim alam. Sing nomor 3 sumal isarotu mongko nuli isim isaro.
Sing nomor 4 sumal mausulu, mongko nuli isim mausul. Sing nomor 5 sumal mu'arrafu bil adati. Sumal mu'arrafu mongko nuli isim kang dimakrifatake bil adati kelawan piro-piro perabot alif lan lam. Kelawan perabot alif lan lam. Al maksudnya. Wasadisu utawi kang kaping 6 iku ma isim nakiro. Undifa kang dimundhufake apa isim nakiro ila wakidin maring salah sijine lapat minha saking hadil kumsah. Saking hadil kumsah iki 5 isim makrifat. Sumal alam sing nomor 1, sing nomor 2 sumal isaro, sing nomor 3 sumal mausul, sing nomor 4 sumal mu'arrafu bil adat, sing nomor 5 lapat yang dimundhufkan. Wa utawi ma'udhifa iku fi rutbatima ing dalem tingkatane isim nakiro. Udhifa kang dimundhufake apa ma ilaihi maring kang dimundhufake isim alam lan isim isaro. Maksudnya ngene ya. Isim nakiro dimundhufkan kepada isim makrifat. Engko contone ngguri. Ilal isma angin isim al mudhufa kang dimundhufake apa isim ilad domiri maring domir. Fa innahu mongko sak temene al ismal mundhufa ilad domiri iku fi rutbatil alami ing dalem tingkatane isim alam. Wa yustasna lan dijabakake apa mimma isim makrifat. Ndukira kang ditutur apa ismu wahi ta'ala asmane Allah ta'ala. Fa innahu mongko sak temene ismu wahi ta'ala iku alamun isim alam. Wa utawi ismu wahi ta'ala iku a'raful ma'arifi luwe makrifate pira-pira makrifat bil ijma'i kelawan mutlak sekabehane. Isim alam yang paling makrifat itu Allah, isim alam. Contoh isim nakiro yang dimundhufkan kepada makrifat. Contohnya lapat ibni. Lapat ibni. Termasuk kelimane ki mau lapat ibni dimundhufkan kepada ya mutakalim. Asaliku ibnun isim makrifat. Dimundhuf ibnun isim nakiro. Ibnun isim nakiro dimundhufkan kepada ya mutakalim isim makrifat. Jadi ikut makrifat. Ibni anak lanang ingsun. Lapat ibnun isim nakiro. Yaknya itu isim makrifat. Ya mutakalim isim makrifat. Jadi ikut makrifat. Contohnya kitab buwahi. Lapat kitab buwahi. Lapat kitab itu isim nakiro. Dimundhufkan kepada isim alam. Isim alam Allah ya. Kitab buwahi. Jadi lapat Allah itu makrifat. Contohnya saubu hada. Lapat saubu itu isim nakiro. Dimundhufkan kepada isim isaro lapat hada. Jadi ikut makrifat. Jadi isim nakiro yang dimundhufkan kepada isim makrifat. Contohnya kitabullahi saubu hada. Saubu zaidin ibni. Contohnya
Alif lam. Al-gulamu. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.